Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Alhamdulillahirabbil alamin, kula panjenengan kapanggih malih wonten majelis ketika keadaan sehat walafiat. Alhamdulillahirabbil alamin, kula jenengan nggih saged istiqomah anggenipun belajar atau bebinahu sareng-sareng ana ing kefahaman bab tauhid. Generasi lampah, sedayane kan resmi lampah. Bertahap kula jenengan nggih melampah. Jangan ngantek nek kono kula jenengan iki kene perubahan. Dina apa iki mlaku iki jelas engko nek perubahan. Nek gak mlaku enggak ada perubahan. Itu kan ngoten. Lah dados pripun? Lah mlakune niki pripun? Dina apa nek adik wis mlakune kono ana ing rohani atau ana ing tauhid. Jadi soal engko gak barang lawas terus. Untuk soal baru, untuk soal baru, untuk soal baru. Nah itu nampai. Ya temen iku ade yo gak goleki meneh. Malah nekoni ade mah dipethukne. Dipethukne kali napa mawon temen iku. Kok golek-goleki nggih mboten. Lah temen iku wis dipethukne kaya ngono, garek nglakoni. Aja ngantek wedi. Nglakoni nek kono iki mang aja ngantek adik iki mang duweni ragu-ragune. Aja ngantek duweni ana ing manahe, ana ing pikirane. Wong kabeh ditata. Lah temen iki ana ing belajar bebina temen iki napa niki ngresi-resi. Resi-resi ana ing manahe, resi-resi ana ing pikirane. Namung ngresi. Bukan nek kena adik mang dapat masalah. Setiap hari setiap kula jenengan kepanggih sing ngoten niki ingresi. Aja ngantek adik mang mlakune semakin jauh nek kono iki mang semakin kotor. Semakin reget awake. Nek wis reget kaya ngono bingung dadine. Engko mlakune engko piye? Engko rasane engko piye? Lah karena napa? Kula jenengan paham ana ing tauhid sing ngoten niku malah ngilangne rasane. Oga malah nimbone rasa baru ki enggak, malah ngilangne. Lah karena rasa ikan niki aling-aling kanggo awake dhewe. Rasa ning atine, rasa ning pikirane. Sekabehane dirumangsani ngoten niku wau apa ta awake dhewe. Sing kono-kono apa merasa iki mang duwe masalah terus. Lah temen iku adike pethuk apa aja nganti dadi masalah ngono. Ya masalah kan masalah ning pikirane, masalah ten atine. Kok atine ora cocok, kurang pas. Lah ngerti ya temen iku wau sing duwe masalah atau sing nyiptakne masalah, sing ngrasakne masalah, ya awake dhewe.
Ya karena gak disadari. Jarake sangka wong liya. Padahal ya awake dhewe. Sing nyiptakne, sing ngrasakne awake dhewe. Nek pun ngertos ngoten niku wau, lah ngerti ya. Jadi perkara kono iki aja dianggep iki mang beban nang awake dhewe. Aja dianggep beban. Lah karena apa? Nek sedaya niki anggapane awake iki beban-beban sing ngoten niku wau. Mlampahi kula jenengan iki gak iso mulus meneh. Ana goleki padahal perkara wis ning ngarepe. Perkara iki mung dilakoni, kaya digoleki meneh. Ya karena sing digoleki iki njaba. Sing digoleki iki mang pangrungune sing ning njaba. Sing digoleki iki mang pandelinge sing ning njaba. Sing digoleki iki mang pangrasane sing ning njaba. Ya ruwet kabeh ngodarine. Lah karena apa? Nah iki mang kabeh ning njaba sing kaya ngono. Keadaan iki beda-beda, gak padha ambek awake dhewe. Nek wis gak padha ngoten niku wau, kula jenengan menghakimi gak cocok, ora pas. Wis kaya ngono ya jelas ra penak awake dhewe. Atine grunjal omong-omongan dhewe sing kaya ngono. Pikirane nafsirne perkara sing kurang jelas. Sehingga temen iku menapa mlampahi terombang-ambing ning awake dhewe malah. Sehingga kaya lampah sing kaya ngono iki mah dadi rugi ya wae. Belajar rono-rono rugi. Lah temen iki aja digoleki awake iki mang paham, aja digoleki adik iki mang iso sing ngoten niku wau, aja digoleki adik iki mang iso ayem, iso tenang. Lah karena apa? Iku wau sedaya sifate namung sementara. Tenang ya sementara, ayem sementara, paham ya sementara, ngerti ya sementara. Namung sementara sedaya niku. Lah mula sanga iku, temen iki napa diselehne sekabehane. Akale, atine, nafsune, ragane sekabehan iki mang disalehne disujudne maring Gusti Allah. Insyaallah temen iki nek kula jenengan sedayane disujud maring Gusti Allah sing ngoten niku. Nek kono wis gak mengklaim bahwa itu adalah masalah kanggo awake dhewe. Nek kono iki mangadi gak mengklaim nek iki mangadi yo kaboten yo ora. Nek kono iki mang awake dhewe yo gak sudone kali Gusti Allah ana ing peparingi. Gak merasa kurang. Nah, temen iki lho, sujud kula jenengan maring Gusti Allah. Gak bantahan. Dadose temen iku wau duduk awake iki mang ragane disujudi ngoten. Dadi sekabehane njaba njero disujudne maring Gusti Allah.
Dene apa dhewe sujud sing ngoten niku wau. Nah, temniku napa nglakoni perintah Gusti Allah ngedohi ana ing larangane. Ora gawe acara dhewe awake dhewe. Ya nyatane selama iki adik iki duwe hukum dhewe. Ya apot. Adik iki mang rekayasa sing ngoten niku apot. Seperno-seprene awake iki ndonga kok ora dikabul-kabuli kali Gusti Allah kan. Ya padahal perkara iki mang wis dikabulne tapi adik iki mang merasa gurung dikabulne. Sadurunge adik iki mang ndonga iki wis dikabulne. Lah temriki adik iki aja ngantek tertipu ambek rasane awake dhewe. Aja ngantek tertipu karo pandelenge awake dhewe, pangrungune awake dhewe. Lah tertipune pripun? Lah buktine endi nek Gusti Allah pun paring nang awake dhewe kan ngoten. Ya rasane piye keparingi Gusti Allah? Nek kono adi ya panggah ngene ae panggah. Genek perubahane. Lah peparinge Gusti Allah sing ngoten niku duduk wujud senenge awake dhewe. Duduk tenange awake dhewe. Ya duduk pahame awake dhewe pengertian duduk. Sehingga peparinge sing ngoten iki luwih luas malih. Ora melingkupi ning awake dhewe tok. Meliputi sekabehane. Nah, temen niku. Nek meliputi ning awake dhewe tok kok dadi sombong. Wah, aku dirone Gusti Allah ngene, aku dingerteni Gusti Allah iki koyo ngene. Dadi sombong awake dhewe. Dadi tak kabur. Sehingga napa? Napa niki mang ilang gustine awake dhewe sing wujudne malih. Sing enek kuwi awake dhewe gustine ki enek. Malah napa niki mang awake dhewe mang Gusti Allah tak deleh dodoku. Kan maling ngono. Gusti Allah tak deleh ragaku. Gusti Allah tak deleh ana ing pangrunguku. Tak deleh ana ing kalamku, tak deleh ana ing pandelengku, tak deleh ana ing uripku. Kan iku walik iki. Ya niki walik awake dhewe. Nek adik iki mang merasa deleh Gusti Allah ning kono. Itu adik iki mang diciptakne. Sing nyiptakne Gusti Allah. Nek adik malah sing nyiptakne Gusti Allah iki piye? Yo. Lah mula sangga iku awake iki mang man arafa nafsu ngerteni awake dhewe. Enek apa ae, enek akale, enek nafsune, enek atine, enek sukmane. Enek roh, enek urip ning kono. Sing ngerteni kabeh. Karena awake iki mang diuripi. Kayak iso urip dhewe tapi diuripi. Ya dene apa iki mang ragane adik iki mang genek urip nek kono ya ora iso obah. Ya ora iso ngomong gak iso delok. Lah temen iki wau adik iki mang
iso ngrungokne, iso ndelok, iso ngomong, iso ambekan, iso obah, iso meneng krana enek uripe. Lah niku uripe sinten? Itu uripe dhewe. Yaiku uripe Gusti Allah. Nek pun ngoten wis kene kok uripku ngene mboten wonten. Iki uripe Gusti Allah, lah kadang aku ngaku iki uripku. Nek niki wau pun ngertos uripe Gusti Allah, ya sak sire Gusti Allah to. Wong kadang ada ki mbrontak. Didele sing kaya ngene iki mang ora gelem. Kudu mlayu. Dikeki perkara kaya ngono ijik kurang. Lah ta mriku nek awet manjik sifat-sifat sing ngoten niku wau. Berarti kurang sujud awet ning Gusti Allah. Ngono kok ngomong adek emang wis sujud kali Gusti Allah. Nyata mriku wau iki hubungane hablum minallah. Gak kena iki mang atau dipamer nang ngene liyane gak kena. Gak kena. Pamer-pamerane kancane. Wis nglakoni ngene sedina sewengi. Lakoni ibadah sing kaya ngono lha pamer iki. Wong padahal iki mang hablum minallah, iki mang pribadine awake dhewe maring Gustine. Nyata mriku aja nganti adike terjebak ambek pemahamane awake dhewe atau pemikiran awake dhewe. Wis mlaku, wis dilakoni kaya ngono gak percaya apa ya ngene mlakune. Apa ya ngene rasane. Gak percaya neh. Ya kenapa ora percaya? Krana adike mang gurung sujud maring Gusti Allah. Sehingga temriku wau tasik dadekne abote mlakune awake dhewe. Nek kono awake dhewe ya jek banding-bandingne ambek liyane. Cek banding nih. Cek beda-beda nih. Oh iku wis kok kono, iki cek nek kene. Sehingga rasa-rasa sing kaya ngono dilangi sedaya. Dilangi. Nek wis dilangi kaya ngono wujude awake iki mang sujud maring Gusti Allah, wis gak abot meneh. Nek kono ya gak duduhne nang ngene liyan maneh. Ya selama iki adek iki men pamer klambi. Api-apian klambi. Lah klambi nek kene iki mung apa budi pekerti iki lho. Pamer-pamer nih.
Lah mula sangka ilang ngono rasa-rasa sing kaya ngono. Ya kalimat la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Wis gen eneh awake dhewe lho renek lho. Dadi nek kono dudu angen-angen, ya dudu rasa wis enek. Kamlike wau la ilaha illallah, la ilaha illallah. Lah sing ngucap ya Gustine, sing ngrungokne ya Gustine punan kula jenengan mboten nate. Karena la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nek poten mriku wau, obah dudu obah awake dhewe. Menenge dudu menenge awake dhewe. Sehingga nek kono wis kene pengakuan ning awake dhewe. Karena sekabehane mriku wau la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Wis gak nimbulne rasa neng. Gak nimbulne nek kono iki mang ading ngluyur ana ngluyurane ora. Karena iku mang awake dhewe wis enek. Dadi nek kene dudu ning pikirane utawa ning atine dudu. Dadi sekabehane. Nama sekabehane meliputi sekabehane mriku wau, ilang lah kita. Sehingga iki masuk ning alam tauhid. Alam nyawiji. Alam tunggal. Tapi nek jek nek rasa ning pikiran atau ning atine iki belum. Jek nek rumangsa nek kono belum. Mriko wae yo gak nimbulne ana ing angen-angen gambaran-gambaran sing ngoten niku. Mriko wae yo ora nimbulne ana ing maneh rasa-rasa sing ngoten niku. Engko yo ora dipethuki apa-apa, yo ora ngrasakne apa-apa. Nek kono gak rumangsa manggon kono yo ora. Lah karena ora enek awake dhewe. Sehingga temriko dilafadzne ana ing swarane swara sinten? Duduk swarane awake dhewe. Pangrungune sinten? Sanes pangrungune awake dhewe. Sehingga temriko wau awake dhewe gak kena hukuman ading ngrasakne penak atau gak penak ora. Lah temriko lho perjalanan ana ing rohani, bener-bener ana ing rohanine awake dhewe, perjalanane rohe awake dhewe. Sehingga temriko wae wis gak kencampuran ning pikiran utawa ning atine. Nek kono wis gak kecampuran ana ing nafsune. Temriko wau
ana ing kemurniane dhewe. Lah karena apa? Saben dina awake kan ya krungu. Awake iki aja ngurusi roh. Roh iki mang urusane Allah. Ya tapi lho. Kalimat nek kene dikudu paham. Nek wis kaya ngono, akal aja melak-melok. Ati aja melak-melok ngurusi ki mang. Gak gayo iku. Akal iki mang wujud iki mang piye? Gedhe apa cilik? Padang apa peteng? Atau apa cedhak? Nek atine melok-melok engko rasane engko piye? Nek kono ketok apa? Malah ngono. Sing roh niki urusane Allah ki ambak, bukan urusane akal ambek ati, bukan. Sehingga nggak ikut campur. Dan nek kene ajene wis dikek pemisah. Cuma adik ki mah nggak paham ning kono. Gurun dikek ngerti. Dan ngerti ya. Akal gak gayu piye to roh iki mang? Ati yo ngono ora gayu. Piye to roh iki mang? Nek wis paham nok niki mang gak kayu nok iki mang kudu wilayah akal atau ati. Delehen akalmu, delehen atimu. Diteleh kabeh. Nah wis diseleh kabeh akalan atine. Rogone wis diseleh. Iki urusane Allah iki, Man. Itu urusane akal ambek ati meneh. Ana ing obahe, ana ing menenge, ana ing pangkrungune, ana pandelenge. Allah kabeh engko. Ya memang gak kena dipikir piye, gak kena dirasane piye, gak kena. Roh iki. Bolak-balik ada ya krungu kalimat iku. Cuma ada ki mang kurang paham ning kono. Ajane ati yang ngucapno gak mampu awake dhewe, iku urusane Allah dhewe roh. Ajane ngono lho. Tapi yo cek kurang paham. Malah cek nguber. Ada nek kono kurang dikei pengertian. Awake dhewe nek kono yo wis roh ana ing tulisane, ate wis krungu ana ing swarane tulisan sing ngoten niku. Iku gak percaya ngono ya. Cek golek liyane meneh. Cek pengen maksa akal ambek atine. Iki mboten saged. Wong sajane awake dhewe wis penes ning jerone tauhid nggih sampun gak jan. Lah kenapa ade yo gak iso lepas sangka apa iki mangi? Lho iki pun tauhid.
opah usiku sing opane Allah menengku ya sing menengne Gustine. Lha iku wis tauhid lho niki. Ngono kok adek iki mang ngijik ngaku-ngaku wong kabeh iki aku lho, paling ngono. Dadi dilangi rasa-rasa sing ning awake sing kaya ngono iku dadi penghambat. Aja ngantek diregetine ana ing mlaku rohani. Karena dipikir yo gak iso, dirasani yo gak iso. Dene apa adene putra mriku lha bener-bener kok hablum minallah iki dudu akale utawa atine ditu roh iki. Yang apa pribadine awake dhewe. Itu pribadine wong liya. Wong selama iki adik iki nggunakne kaya pribadine wong liya. Oh kae kaya ngono aku tak ya melok-melok maling ngono. Dirasane kok ya penak, dirasane kok ya cocok. Lah sehingga apa mlakune ade fotokopian. Paling fotokopiane liyane. Lah kaya ngono ade iki mah guru mlaku. Karena nek kono ade gak ono prosese piye. Madene kono merasa kaya kae, kan maling ngono. Merasa kaya kae, merasa kaya kae. Ujung-ujunge merasa tok. Ya merasa iki mang ndak kok di angen-angen. Adik iki merasa iki mang ning atine krasa ngono krasa ngene. Ya temen iku adik iki mang gak nyadari. Lah kono ada malah bungkus dhewe ning awake dhewe. Sehingga temen iku adik iki mang gurung syahadat. Terbalik ngoten. Ya selama iki sing disahati itu malah lesane tok. Padahal kono iki mang nafasmu ya syahadatmu, lho. Suaramu ya syahadatmu. Rasamu ya syahadatmu. Itu syahadate wong liya meneh. Lah ngantek obahe jantungmu ku lho syahadatmu. Ana ing pandelengmu ya syahadatmu, ana ing pangrumu ya syahadatmu kabeh. Nah iki melengkupi ning awake dhewe. Nek wis kaya ngono pripun? Baru nek kono iki mang syahadat maring Gusti Allah. Nek kula jenengan pun syahadat maring Gusti Allah, ge enek awake dhewe sing enek Allah lha niku lho. Nafas ge enek, swara ge enek. Ning jantunge yo enek. Lah karena apa?
kok wis kene kabeh. Karena Gusti Allah gak butuh ning ngono. Gak butuh neraka sing kaya awake dhewe. Lah ngerti ning kono maneh. Gusti Allah dudu rasa. Rasa iki mang ayeme awake dhewe ya dudu, tenange ya dudu, bingunge ya dudu, senenge ya dudu, rupeke atine ya dudu iku. Ya dudu padang nek kono ya dudu peteng. Nek kono ya gak ning dhuwur utawa ning ngisor. Oh, wah. Karena ati iki merasa Gusti Allah ning jaba sing kaya ngono. Dadi digoleki. Sing kok akal iki mang pengen bukti padahal iki lho. Bukti wis nyata, kok digoleki meneh. Wis nyata kabeh. Bukti wis nang ngarepe ya gak percaya, duduk jareke ngono. Wong kabeh dibuktekne kalih Gusti Allah, contone obahe awake dhewe lho sing obane sapa? Ya lho. Adik ngrungokne, adik ndelok, adik mang ngomong, adik ambekan sapa to sakjane lho. Iku bukti punan. Nyapa golek bukti meneh. Lah sing kono adik mang golek bukti-bukti sing kaya ngono malah atuh. Ya kenapa anggapan buktine ning pikirane awake dhewe to ning manahe ati iki mang rasa. Ya wong nyatane anurus samawati wal ardh ana mang piye? Bayangane ati iki mang cahaya. Paling ngono bayangan. Nek bayangane cahaya kaya ngono, berarti padang. Gusti Allah iki mang padang, maling ngono. Gusti iki mang nur. Lah nure gak padha ambek nur ning pikiran awake dhewe. Lah nure gak padha ambek nur sing ning atine awake dhewe, gak padha iku. Kok ngono Gusti Allah. Roh sing nek kene iki lho awake iki gak mampu lho. Itu gambare ning kene atau ngrasake roh ning kene lho gak mampu. Kok Gusti Allah malah oh nek kono iki mang roh nek kene akal gale ikut campur, ati gale ikut campur. Iki sing urusane Allah dhewe. Lah kok mikire Gusti Allah, ora mampu iku. Lah karena apa? Balik meneh kan. Dudu ana ing asmane. Dudu ana ing glegere niki. Dudu ana ing rasane. Tutuk iku.
Ya kan pikiran awake dhewe lho. Gambaran-gambaran sing kaya ngono, rasa-rasa sing ngono. Ya pola atine awake dhewe man. Sing aja ngantek ndadekne rupek-rupek utawa dalan sing peteng kanggone awake dhewe. Ilangi kabeh. Nek kono wis gak banding-bandingne liyane meneh. Nek kono wis gak kudu ngene, rasane apa ya ngene, mboten niku pun mboten enten sedaya. Nek pun temen iku wau. Balik meneh nggih bolak-balik kula aturne wae ngopi ya ngopi, wae tulen ya tulen, wae kerja ya kerja, wae turu ya turu ngoten. Wae cangkruk ya cangkruk. Ya apa neh ta sing. Wae ibadah ya ibadah. Nah terus ini golek apa neh adis kanggunan kabeh. Dadi dalan nakalan atine. Lha kadang nek kono penghalang akali. Rasa ya penghalang nek disalah sedaya temen iku wau, lho tibane aku wis ning kene. Selama iki. Awale ngono. Selama iki adik mah ditutupi ambek pikirane dhewe, ditutupi ambek perasaane dhewe. Sehingga ana ing peparing iki mang gak ketok. Ana ing peparing iki mang gak krasa. Wong ade wis diparingi kabeh. Ya alhamdulillahirabbil alamin. Ya mugi sedayane saged nampi jaba lan jerone sehingga ana ing lampahan saben dina adik wis gak ngresah neh. Adik mang wis gak seuntun neh kalih Gusti Allah. Awake dhewe nek kuning wis gak enek kok kurange mboten wonten. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir ya kana wa nasta'in.